Yuda. Nyuwun pepeling kali sambel kemangi. Katur dateng keluarga Bapak Carik saking Biro Perjalanan Wisata Severian Tur Ngawi. Oke, siap. Yo, pepeling, aku tak nyuwun tulung karo anu sik Mbak Dita karo Mbak Suci. Yo berdua ini. Wah, yo mentaran. Niki wong sing ngersake pepeling, kula nyuwun dipun bawani langkung rumiyin. Nggih. Monggo, saiki urut engko bawane saka Mbak Suci, terus Nduk Niken, Mbak Dita, engko bawane Nduk Niken ben dikandhani. Mas Yuda, siap urute, terus Mas Mondol. Urute iki lho ngendi? Urute kene lho. Kok cedak Suci ae lho modele. Kono. Cedak aku. Gawe ora Suci emoh aku. Suci apa Mas artine? Susune sak pan. Suci ki artine resik. Ngawur. Model ya waduh jebres. Malah iku ning ngumpang aku lho. Akhire wis ora sampan kabeh menang cep. Kok yo diumpangi to. Ya ora itu nesi. Ya bener nesi. Yo Mbak Suci. Maka diri, lasi tadi. Maka, ya Mbak. Lasi tadi. Saking prawi nasis. Ngewi ngana. Wong urip ning dunya betasanmu mampir ngombe. Oh, Mbak Suci lulus lagi itu hadiah saking Makasih. oleh bebunga. Ayo Mbak Niken, ayo. Salat kelima waktu kudu tansah dipun Berbunga 100.000 kabeh panjenengan. Makasih Mas Bayu. Lanjut Mbak Dita. Iku jaga agama pangartikan luhur. Lulus Mbak Dita, agam jenengan lagi ya. Lulus. Ya Cak Yuda. Ngedohken tumindak mungkar ya. Ngedohken tumindak mungkar. Yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya akhirat. Lulus Cak Yuda mereka mau 100.000 kan Dayu. Bawane wis entek. Wis entek. Alhamdulillah. Iki lha kula. Lah wis entek iki bawane entek kok. Mosok ora dibagi blas. Pengen itu bagian. Pengen. Ya, layangnya diwaca. Layang. Mayang. Wis sak gawean, mayang. Ayo. Mateng. Mateng. Ayo. Pak Dalang ingkang nguyoi wati. Ngayahi
nguyui. Ayo. Nganaki. Terus anak ibarat orang banget karo anak itu. Suwun Bu. Oh, tekane dalu kudu. Modele akan jadi kayak Mas Bayu terus e. Wis ana do Ngene iki wong besok sing bakal mlebu swarga iki loman, ora kaya mlebu neraka. Tak dolan mlebu swarga. Ayo, ya saiki diwiwiti. Tambah ya. Kacane abang biru. Ora apa-apa ketekan omah kaya ana karbit, wis suwe ya abang. Ya, diareke kepeling, maka buka celuk Mbak Suci. Maka langgame sik. Maka ya ning durung iki jare kok. Ning kono. Kene lho kowe iki. Kono lho, Mas. Ora ngowahi ngatur ae. Ya Allah, ini kok apa to iki? Wong-wongan sawah. Ya. Yen wan cinti sakti eling wis wan cinti Terima kasih matur nuwun sampun dipun aturaken kepeling. Nggih. Iki atanawala sing kula kanthi Mas Yuda. Nggih, Mas. Nggih. Niki wonten sing ngersake anu langgam angenteni. Nggih. Wonten wajibipun Rp100.000 saking Mbak Yuda Kas FC Taiwan. Oh nggih. Nggih.